Tanggamu bro, bakul ubi Cilembu nok sebelahku lho, ya toh. Iki lho manusiane lho. Tanggamu ora. Ketok nggih anteng kok. Sekali-sekali ki mangan terang bulan ki wetenge lesu dibalsem, wetenge lara dibalsem, ora tau mangan terang bulan. Ya karo martabak piring. Weteng nek lesu ya aja dibalsem ki. Mangan. Sekali-sekali mangan martabak gin wetengem lara mbok balsem, angger lara mbok balsem, ora tampa pangane martabak rumangsa aku dhek rampo alah gin solidin diarani pak ki sing iso mapakno anak, diarani mbok ki sing iso ngemban anak iki lho, anakku taware mergawe ya to. Solikin, solikin, gara-gara solikin kacau dunia perdagangan sedang tidak baik-baik saja. Dunia pertanian mau dihancurkan lagi oleh ramalannya solikin. Suasu. Gara-gara solikin lo tau nggak video. Solikin. Solikin juga digasak nah. Semut cilik-cilik. Gara-gara solikin gaplak-gaplak ya martabak. Kuman dah. Gara-gara solikin lane solikin dan asu terang. Ijane udan gen, jane udan rasang ramal-ramal. Tiwang wong sing duwe modalnya cilik ra sida tandur ya to. Kadang gak sida tandur ternyata udane akeh. Lane rasang ramal-ramal gen jane udan lho, jane udan. Rasang ramal-ramal kowe. Pemangku proyek piye ngeramal-ngeramal. Sampai menghancurkan wong cilik ya.